kok semakin di depan. Rondo semakin di depan. Aku yo gelem. Golekmu terae yo kondo ae. Yo. Tak kucing tak ayu badhe tindak pundi. Nyare tidak wae ora pakaksi. Dewean opo ora wedi. Tiba kabur pulo-pulo kancane. Larusan mas alias kebetulan kancane kata bapak kagetan yen turun tinggal mencanggi perkara mangke kula opai jalan yo bedani penan barang MC kemenyek ayo Syukur momong iki bronco napa mbak badhe pindah ampun kula mas Kenapa, Mbak? sampeyan ampun kula raja pangeran titi kaum mosok ndayo awan-awan lunga blonjo ning pasar Kembu perawan rondo sing penting rupane ayu mana ya mas gono ning Semarang mas silang apa ate tenan ta ora tenan yo yo ngono oke oke gak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi akadi ngaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi katindak nganggur kula buron numpak macet mana motor oh masuk ya ngombe jamu saya aku gue itu bil wong legan golek momongan iku bronco nopo mbak yu badhe nindakan awan-awan lunga blonjo ning pasar Pahe perawan rondo ora pati penting ya ya